bakule biasane makane malah sing metu anake lho tak tunggoni ya rada sak untara wong ketoke nggawa pakaian piye ngono mripatku lak ndung betah nyawang nah telepon iki lagi viral mo anu Jo jarine kok ora islami lho te ora islami lho tak ada nih kowe ngerti artine telepon ora klub iku kumpulan pon niku weton pon dadi klepon niku kumpulane wong sing metune pon wong kumpulan maksudnya kan ono tahlilan ono yasinan ngene kok ora dadi islami kok piye iki ora masuk iki anane sing masuk klepon masuk nang lambemu wis ngene aku ya dibedhekan apa tak jawab klepon kenapa kok isine gula tak belekno nang klepon meneh telepon isine gula ale isine koral yo cor-coran kok iku jenenge jawaban gendeng kaya kowe mergo tak genake ya klepon diseni gula iku ya pancen ben rasane manis kaya aku ngono kok sih ngono ada temenan to tak ngene lah kenapa klepon kok digawe bener ayo ya nek kotak ya jenengane kupon to Jo lah kenapa kok digawe bener ya sak senenge sing gawe ya sak seneng apa digawe bener apa digawe kotak ya tak senenge sing gawe sih nek kono mikir utangmu ae oh iya kan bener Jo ketoke tak sawang kowe iki gendeng tapi pancen ya mungkin yo metu cerdasmu jenengan ya wis oke lah ngomong-ngomong jono jajanan liyane ta Jo iki jane apa Jo iki ya alah aku arep njupuk jajanan sing mbok tamplek Jo sing tuku aku lho Jo sering kenapa ora klepon gawene cilik-cilik ayo klepon ning gawe cilik-cilik ya jelas barang tentu ta Jo ben ngemploke kepenak siji salah lah kok iso salah iki lho mergo lek dadine gede iku klemon kaya Mbak Titi klemon malah enak kali kenyot lap dei kenapa klepon kok durapi klopo nek klepon durapi klopo nek umpamane durapi wijen nak jenenge onde-onde to Jo bodho lho jawaban ora mutu kowe lah mutune piye ora berkelas lah kelase kenapa klepon kok dikai klopo pengen jawabane piye kenapa klepon dikai klopo hal ini meneh jawabane mergo enak ora ngajar iki aku rumah sakit kok mau kok aku iki lek ora ana ketipu karo kowe to Jo ora ana klopone tak enak mah ngancen ngomong-ngomong masalah klepon asline iki sing luwih bahaya iki malah ndok lho kok iso lah kok iso aku pisan kok iso kenapa kok ndok luwih bahaya lah pitik udah kawinan berarti ndok ya hasil jino ya pancen bener neng ngono wah aku ora pernah nanggo pitik lunga KUA kok nek pitikmu ya mbuh wong ancen aneh ra lha tekan bakso barang iki lho bakso kok beranak lha sing ngetengi sapa tapi ngene sesuk tak takokno wae sing bakul sing ngetengi sapa paling kowe rupamu iki mesum rupamu mesum ndi rupaku ora ketok ngene kok rupaku ndi Jo oh iya tapi tak kira pancen ngono aku dhewe ya heran wong bakso kok beranak ya metenge ndek kapan metenge ndek kapan sing ngetengi sapa ngono lho Wahyu Sutomo sese Jo iki perkara bakso beranak ket mau rumah saku jawabanku kok mbok salahno mbok klerokno wae saiki Bagas perkara balik meneh nganggon anu klepon kenapa awalan klepon kok nggawa K lol apa tok lah apa lho bacai kowe
Entek akeh kok. Lah iki. Jawab iku mbak yo nggawa sing pakai piye ya? Sing intelek sithik ngono lho. Ya nggawa gaya sing piye sing ger kek sing piye ngono kek. Berarti arti. Nah, kenapa klepon awalan nggo K? Nek nggawa L iku ya lemon, Jo. Lho kok cucu? Ora lucu, Jo. Lucu ra, Dot? Ora. Panjen ra tak lucok-lucokno. Lah kepiye, Jo? Kadang mikir wong wis aneh ngene kaya kowe aneh. Lho, ya tunggale iku iklan sing temempelno cagak-cagak listrik iku mau. Lho, aneh. Lah mosok iklan kok sedot WC. Lah WC wis tememplek sih. Lah iso disedot iku lho. Tak lucu. WC tememplek disedot. Berarti salah pokro ya iku. Iklan iku clear. Tapi yo semono ku kaya ana hubungane karo perkara gali lubang bareng iku ya. Ngapain nyalahno Roma Irama? Ora, maksudnya perkara judule. Tak rasa-rasake kaya Roma Irama iku ya termasuk salah kaprah kok. Mosok gali lubang, tutup lubang. Ah wong cetha-cetha lubang kok jek digali. Ya seharusnya kan ra ngono. Iya. Ada. Lha iku yo padha wae tunggale iku mau. Apa jadi? Asline iku wae takziah iku udah dicekel polisi. Takziah kok dicekel polisi kok ana ukara apa meneh? Ya kok dengane kepethuk wong. Kan tapi kok ndi ngono. Apa duduk kuburan dah. Lho. Lah kuburan kok diduduk. Ya, kudune kan tanah sing kosong, tanah lapang, ya diduduk. Ora kuburan, ora. Dadi iku tanah lega diduduk, ana Wahyu Sutomo dilebokno. Tapi ora ngono kowe mau kok, Jo. Kowe muni kowe apa aku? Sut. Mong aku kalane aku nakali ya. Ngono ya. Sakit ngene nah. Oke, biasane takjiah ta ra? Ya kaya aku sih termasuk aktivis aktif dalam peran di desa itu selalu lah. Saya kira kok tak takon ya, lek kan biasa takjiah. Apa-apa kira ana wong nyopet begal ya begal. Wis kaya ibaratnya bogamu dhisik kae sedulur kenal aku ya. Oh sing nyopet jipuk dompet nganggo wong ngono iki. Lah kok ora sakno jelas kok ora teko wis paham ya. Iya. Ana wong nyopet, tebok dies mati. Ya terus Pak Kiai ini. Niki saya nopo awon. Oh, Pak, pas nggih apa tah elek ngono. Ki jawabanmu ya. Ya mestine ya elek to, Jo. Tek iso. Lah wong jelas kok mau pas nyopet ketabrak motor mu kok ora elek iki lho. Iku. Berarti ki ora takjiah temenan. Lho. Apa iso? Lah, lek kapan nonton takjiah, tetep iku apik. Apike? Lah wong ketara adus minyakan. Lho, ijo dipikul kaya raja. Disolati ya, Jo ya. Heeh. Iya. Berarti ngono ngaku muni takjiah. Lah karon ki takjiah iya kowe. Lho. Aku tak takjiah kowe. Wong aku jek urip kok mbok takjiahi. Iki dinane apa? Iki dinane apa iki? Iki dinane ora salah ketoke nek mau awan iku kemis, Jo. Malam Jumat. Ora sabakah iku sih. Aku wedi. Lho kowe wedinan. Wedi. Mosok sih, Jo? Kok rumangsaku kok ya rada rindang-rinding, Jo. Tomo karo karjo kae. Malam Jumat kok Kapan apa meneh? ora rondo kok malah do jagungan ngono. Napa? Oh, tak kerjanane iki. Warnane Tomo kok jare kan ini hari ra wedi gendho. Ora wedi setan, ora wedi pocong. Kita nono iki. Ya mestine to. Nek ireng malah iku sing diarani tai wedhus. pangace. Wah, kan iso batas. Tapi ono meneh gentenan aku, Jo. Kenapa kerupuk wadahi plastik, Jo? Lah,
Nek diwadahi godhong wis jenenge ora borok. Bener kowe ning koplak kowe. Nek ora wadahi plastik ya mestine ngompong to, Jo. Bocah kok. Pertanyaan iku sing berkelas ngono. Sing kira anak iso jawab. Ah ya iki berkelas. Iki mau ora jawab kowe kok. Akhirnya pertanyaan apa kalau nggak sebagai? Iki lak kaya donat to, sih. Pendapat ini aku. Nah kira kita pun tahu ora lho. Terus aku dijawab iki. Oh, lah kenapa donat iki kok tengahé bolong, Jo? Yo napa donat? Karena enggak. Lagi dipertanyai ngono lho. Wis ora kuat jawab. Mangkane ta. Dadi wong iku sing banyak membaca buku. Aku paham ini apa? Ini. Maksudnya kowe wis ra iso jawab. Ngakoni nek aku sing jos, ngono. Oh. Aku ngene iki. Lho, Jo. Ngono Jo. Jo. Petoke kok koyar mah. Lho, Jo. Wah, potongane kok tenanan, Cak. Iki swara tanggaku ta napa sih? Kelepon. Pocong. Pocong. Aku ra wedi. Aku ra wedi. Syukur rasakno kowe mau tak kerjani. Mas Jurali, para dulur, Panjenengan like, Subscribe. G2 on multimedia. oke.